Assalamualaikum, ketemu maning ning dapur Nuriska. Lah dina kiye nyong meh masak sayur lodeh. Lah iki bahan-bahan sing dienggo nggo masak sayur lodeh. Nah, terangkan di siji ya, ben lebih jelas. Jadi sing pertama iki untuk sayur-sayure. Sayur-sayure kuwi ana kacang panjang, iki ana siem, terus iki daun so apa daun melinjo. Tambah melinjo lebih apik. Nah, terus ini ana terong, potong-potong kayak ngene. Nah, terus misalkan ana jagung lebih apik, lebih enak ya. Iki bahan sanane. Jadi misalnya tambah jagung lebih enak, lebih apik. Terus ya, aku tambah udang, ini juga opsional. Enak seneng karo udang tambahin ora apa-apa. Apa tambah tempe ya lebih enak ya karena tempenya entek jadi nang kulkas anane udang tambah udang. Nah, terus mulai bumbu-bumbu nih. Bumbu-bumbune ku ana iki bawang putih. Terus bawang merah, kemiri, terus iki terasi. Ya, seperti sidik bae wong aku nganggo urang ya, mantep-mantep rasa. Terus iki ana daun salam, terus laos, cabenya loro tok soalnya aku anaknya cilik anaknya cilik jadi nih ora pedes. Nah, terus yang terakhir engko ana santen. Santannya sekitar ya setengah liter, ini selera meh kental ya. Kena apa misalkan meh ora kental encer ya kena selera, bebas pokoknya ya. Nah, saiki langkah-langkahnya nyalakan kompor. Nah, nyalakan kompor. Ini banyune sidik disit. Nah, ini banyune sidik disit. Ya, soalnya mengko meh ditambahi santen. Nah, saiki dilebokna bahan-bahan sing atos. Nah, bahan-bahannya dilebok-lebokna. Sebelumnya umep dilebokna. Iki ana siem. Lebokna sieme kabeh. Ya. Siem. Oke. Terus tambahkan iki perane salam. Nah, mana salam? Wis, terus tambahkan laos. Laos aja kalian digeprek disit. Nah, iki laosnya dilebokna, sing atos dilebokna disit. Nah, wis. Tunggu sampai umep, sampai empuk, sampai empuk ya. Ngono nembe dilebokna bahan-bahan sing liyane. Lah, ngambi karo nyambi umep, dewek gawe disit bumbu-bumbune diulek-ulek disit. Bumbune diulek-ulek disit. Nah, bumbu-bumbune iki bawang putih, bawang merah, kemiri, terus terasi sidik diulek disit ya. Iki tuh janjane mau kudune di iris-irisi disit bener pating mencelat ya. Oke, ora lembut-lembut, digebrak-gebrak bae kecuali anu apa? Lagi kemiri. Nah, iki kudu lembut. Ini bawang putih, bawang merah, rasa lembut-lembut. Cukup digeprek ora apa-apa. Nah, iki kemirine sing lembut, lembut. Nah, iki bawang putih geprek, geprek. Bawang merah geprek, geprek. Nah, ya. Sampai gebrak-gebrak kabeh. Nah, wis cukup. Nah, nek sing seneng lembut ya monggo. Nah, aku seneng digeprek-geprek ben cepet ya, ben cepet pur rasane rumasaku lebih sedep. Nah, wis. Enteni umep mau dicemplung-cemplungna bahan-bahan liyane. Oke, nunggu ya. Lah, wis umep. Saiki lebokna bumbu-bumbune. Nah, jadi sayur lodeh iku janjane pada bae nganggo
mirip sayur asem. Bedane nek sayur lodeh ku nggo santen, ana kemirine, ana terasine. Tapi nek sayur asem, bawang merah, bawang putih, laos karo ya jelas asem. Yes, mlebu. Terus kebokna cabe. Masih dipotong-potong ya. Yes. Terus udang sing wis cuci bersih dibuang ndase karo buntute ya. Cemplungna. Yes. Terserah pokoknya. Tambah tempe enak. Make pas gerono tempe. Anak urang. Terus bahan-bahan liyane. Nah, diterong. Kacang panjang kabeh mlebu. Kabeh lepung kabeh. Kabeh. Wes. Nah, wis diudek-udek. Diudek-udek. Wes nunggu sampai empuk ya. Sampai empuk. Wes karena nunggu empuk ya. Tambahkan gula pasir 1 sendok makan. Terus tambah royco sekitar 1 sendok teh. Ben sedep. Mau ngene roke rasa sapi ya. Selera ditambahi. Nah, lanjut maning ya. Ternyata mau pancine ora muat katone. Jadi tak pindah ning wajan. Nah, wis mateng ya. Sayurannya sudah empuk. Tinggal terakhir adalah masukkan santan. Nah, santannya terakhir. Nah, soalnya santan akeh. Dia mau pikir-pikir wah katanya kurang. Ada guys, ganti wadah, mulai detik ngewajan. Lapokno kabeh santene. Ben akeh. Duduhe. Syukur-syukur bisa bagi karo tangga. Aduk. Nunggu umep. Nes umep nembe diwai uyah ya. Nah, aku biasanya uyah memang terakhir. Soalnya jarane wong kesehatan iku uyah kenapa terakhir? Karena ben yodiume ora larut, ora ilang, ora rusak gitu. Bahaya wong kesehatan. Nah, guys umep. Nah, guys umep berarti tandanya wis mateng. Pateni cek kesuwen. Dan santannya ora pecah. Nah, wis. Nah, wis umep, wis kola-kola sedela. Terus yang terakhir, aja lali diwehi uyah. Ya kira-kira setengah sendok makan, mungkin bener akeh. Mau diincipi, nek kurang asin ya tambah asin, tambah uyah maksudnya ya. Nek kurang katone manis ya tambahi gula. Wis, utek-utek maning. Utek wis cicipi maning pas burung ya. Cipi wis pas alhamdulillah pas ya, pas rampung, pas anakan jaluk tutus, pas komat jadi oke ya. Terima kasih. Nah, silakan dicoba ya ibu ya. Jangan lupa like, komen, dan share. Assalamualaikum.